Alhamdulillah rezeki non blok jambu tuku es. Ngapa lek? Duitku tiba. Hah? Duitku tiba. Wah, ora ngerti lek. 50. Hah? 50. Wah, ora ngerti. Ning ya ora nggon 50 ning wah, duit iki duit tumbal ya. Wah, langsung brono lek. Wah, ayo Endi? ambuang kita mau daerah kene iki ya. Ning ya. Boleh kuwi lek. Ah. Ah, Iya ya toh? iki bener iki. Ya wis. Bener iki. Wah, ning Iya. Apa tuku es e? sing weruh kowe dhisik sih. Ah terus? Wah, iki bahaya iki. Wah, kamu jangan-jangan iki. Kowe kudu mbuang sial. Ben rezekimu lancar, ora seret. Nek kowe ora mbuang sial, bahaya dinggo uripmu. Wah, ora sembrono lek. Piye carane? Iki nek bojo kowe ora tak kandhani lho iki. Mergo kowe kancaku kok. Kan aku mung weruh tok lek. Lah iya ning kudu mbuang sial ben kowe rezekine lancar. Masalah iki wis dijampi-jampi dipun. Duit tumbal iki. Lah kowe kudu balekke 2 kali lipat nek kowe arep lancar rezekimu. Iya iki. Ya karepmu nek kowe ora gelem. Sik. Wah. Aduh, iki lagi. Aduh, gari 2000 lek. Bener kuwi. 100 kuwi Hah? dienggo mbuang sial. Wis, bener iki. Nah, kowe wis ora bakal kena sial nek ngene. Tenanan kuwi. Ayo. Wis ya. Dadi ngerti aku. Wis, aku tak tuku beras dhisik. Wah, ora cetho ini aku sih wajar. Dadi telu.